Andekno sak muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki? Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting ki gorene sithik. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha Prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. Ya engko aku karo Bu Prasna. Ayo kowe gawang kono, terus kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak kekke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngopo? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Lah ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik akeh kowe iki panyuwunan kowe. Ha kene akeh kok arep ra dikeki. Nyo 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ra dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok. Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesake. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kape. Wah, gene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden ya ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nggo dalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Yo. Ning dilalah kok ketrima kula. Wah, gayamu ora. Gojeke dalange ngono kuwi no. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya iki diaturke. Terus iki eneng meneh. Ya. Saka sapa? Mbak Limbuk nyuwun fragmen ketoprak. Oh nggih, Mbak Tatin. Oh nggih. Kalih wiyagane Mbak Limbuk monggo nderek sinten Kades Grabak Gendut Sumraharjo. Oh iya, mau sik piyayine lemu dhewe mau no. Iya. Ya jenenge we gendut kok piyayine kuru. Ayo. Nyuwun Sekar Gubuk Asmara penyanyi Tatin dari anggota DPRD Dapil 4. Wah, Tatin jan elok tenan saiki lagi. Iya. Kok do seneng ya mongko budhek lho. Ayo. Sugeng dalu ki dalang salam kompak kami dari Paguyuban Kades Polosoro Grabak. Nyun lagu Gerajagan kalian Caping Gunung nggih mangke kula aturaken Pak. Ya. Saking Mijo Munggang Sari Petambak Udang Arga Mijil nyuwun lagu Sinom Parijata Gugur Gunung. Nggih sembah nuwun. Akeh tenan iki. Bapak Keli Ardani SE anggota DPRD Purworejo nyuwun apa? Sik tak bukake no. Ya, aku seneng nek ngene iki. Heeh. Lumayan sesuk iso nggo sangu makan di jalan. Katur sinden Elisa Orkarus. Wah, nyuwun Sekar Podang Kuning kepundutan saking Bapak Keli Ardani SE anggota DPRD Kabupaten Purworejo. Sekar Podang Kuning diaturaken dhumateng warga masyarakat Kecamatan Grabak Gayeng kintun salam boten saged silaturahmi amargi wonten jejiban tugas wonten luar kota. Saking kula Bapak Keli Ardani. Oh ya, matur sembah nuwun. Ki wah, sindenku don penggemar dhewe-dhewe. Iya, dilumpukke Mak. Aja kuwatir ora ana sing kesingsal kok. Iya. Pokoke tak teliti tenan iki. Iya. Ana sing kandel, ana sing tipis. Iya. Kepada Bu Cangik Karang Taruna Jagrasti Kedung Gondang Dusun Giyanti Kecamatan Rawakele Kabupaten Kebumen minta lagu Caping Gunung versi Madura Mbak Anting Kembang Rawe Mbak Elisa nggih nek ana sing ora diwaca nek ana sing liwatan mangke dipun emutaken nggih niki akeh banget kertase ya kertas campur duit iki aku nek ndelok duit iki kertase lali no. Mirsa nggih, secara langsung mboten kula kesalam kagem kanca-kanca PWKS wonten Jabu tetep Tabek nyuwun lagu Gembira Luka saking kula Eko Jati. Oh nggih.
Matur sembah nuwun. Heeh. Ana neh ora sik, ati-ati iki nek nganti selip. Ya apa diplastiki iki? Iki ya kurang ajar nek iki. Liyane duit kok iki sate. Ora masalah nggo sesuk-esuk. Wong njenengan lagu iki werna-werna sak kuwate mboten ngarani. Ya. Monggo dipun aturaken lumiyin ya. Ayo Nduk, Anting, iki ana sing nyuwun versi Madura, kowe sing iso versi Madura. Ya. Sindhek saka Banyuwangi iki no. Ya. Iya ora dudu wong liya, Trah Seni. Trah Seni putrane Masun Gondrong kuwi dalang saka Tulungagung. Kediri apa Tulungagung no bapakmu? Tulungagung. Tulungagung, heeh. Iya, ya kondang dalang terkenal kuwi ya. Alon-alon. Ya, diaturake tembang Caping Gunung versi Madura. Ya, ana apa, Mak? Eneng. Aja kuwatir pokoke. Ya, versi Madura ya ana. Versi Jepang wis saiki versi Cina wis mulai digawe kok. Yo. Nggih. Saben maling. Malam, Pak De. Oh, saben malam urungku maling. Nggih, Pak De Sena sing baguse tanpa upama. Kampleng sisan. Oh, ana sing kliwatan. Oh, ora. Ya. Akeh banget sing nakokke kowe lho, Ting. Sayang. Pirang-pirang panggung ora melu ki. Anting di mana, Pak? Anting teng pundi ngono. Iya. Nggih jenengan terus nyauri pripun? Ujian. Lah ya ujian tenan to? Nggih, saloke ujian. Saloke iki basa apa? Basa Wetan. Ayo aja. Sijine. Sijine ujian, sijine ngopo? Latihan. Oh, ya wis nek seneng latihan terus wae. Rasah pentas. Ya ming latihan tok terus ya Mas. Lah duwite piye? Duwite njaluk sing latih kono kok njaluk aku. Wong aku ora nglatih kowe kok duwite piye? Ya. Mon memajeng. Ya. Kon keruk jenor. Waduh. Nganggo keruk barang. Lah ngoten niku basane Pak De. Kon apa bahasane kok? Kon keruk. Jan kon keruk janur kuning. Nggih Pak De. Oh ya. Bahasa kaget aku. Kening Radin. Ya, terus seru banget suaramu. Nang kene Mas Semelet kembang. Lah sensor monitore paling madhep jenengan niku lho Pak De. Sajake terus baleni kembang yo. Sengaja. Kembang bayi maderi. Terus suarane elok ya mak. Rupane ledek. Wes putih ya iki rada. Putih apa? Ming wedake kleru. Ah, wedak kirik tok nggo pupuran. Nek tuku wedak ki aja sing mereke Doris. Kae nggo ngilangi catak kirik.
Emang kirek wedakan to, Pak? Oh, cacak iki gogro kabeh. Catake napa? Cacak iki kewan cilik kae tumo. Tengu. Udu. Nek tumo cilik, nek tengu cilik meneh. Tumo kowe nek nyindan sok tok kukur nganggo jungkat kae lho. Ra. Ora. Oh, biasane sok ukur nganggo jungkat kok. Kok ngerti kok ngemasne aku terus. Ya ora mung ngewaske kowe iki aku wis tuwa kowe iki sak anakku kok. Ngewaske kowe ya entuke apa? Ambok ngewaske sing pojok kae mah wareg. Tonje iso diglundung-glundungke ngono. Ya. Pasirana berengse bersih ki resik nek Madura wah ya omongane kono lho nek opo ta ngono anakku wetenge loro mangane radiator lho nek dipikir anake wetenge loro mangane radiator nggih jane wetenge anake loro mangane radiator kuwi nek cara Madura lho anakku wetenge loro mangane radiator anjeblok khususnya ya bene jeblok ning ciri khas kuwi jadi pemersatu bangsa ya gaya bicara dewi-dewi terus enake le jen katur Pak Dalang kula nyuwun sekar selindang biru wow sak lebete ngamplop ampun diwaos oh karepe aja diwaca mergo ming 50 malah tak omongke alah padune nyindir to nyindir sapa nyindir bapake kuwi ora iki kon ra entuk maca ning malah tak omongke ora tak waca ning noning aku ping ngomongke ya terus panas udan panas ojan lengaling sayang oh terus capek ya kanca-kanca bareng yuk misowa capek gunung saya ngapa kaya wong ngampiri kancane saya yo ayo gawe wis malam saya tak ambil napas lho Pak De. Ayo gak ambil. Make binek kalaben. Make binek kalaben. Kata-katane nyemelangi to iki. Lah pripun? Makek binek kelaben lakek. Heeh. Oh. Lakek ya apa? Mbah. Alah gayamu ora ngerti. Ngerti kowe iki sih bayi takon-takon. Alah, saka mripate ngapusi. Alah, tak omong engko tak omongi nang omah wae, ora ngene. Ya arep ngandani piye ngono lho carane. Ya nganu wae Pak De. Intine wae. Oh ora ana intine lakek iki. Ra aman po? Ora aman, ra apik. Sesuk wae nek wis gedhe ngerti dhewe kowe. Lah kula pun gedhe. Gedhene semono kok lho. Wis semester 1 kok. Engko tak tekon wiyaga wae.
Wah, takon wiyaga malah kedrawasan. Piye kok kedrawasan? Ah mesti le ngandani terang benderang kok ya. Iya. Takon apa kowe, Nduk? Lah kae ngene iki lho. Cilaka malah. Heeh. Ya. Inu menason berse Inume Orson berse ya awas dek zaman nak tumplang blumblang ya cara Madura piye aku ya wis rada lali suwe ra ngonekke nok ya ning kanca-kanca mesti isih kelingan monggo yuk ya jane meh padha mintekno kendange kuwi numplang tung numplang heeh nek iramane ya padha lah ya gamelan yojo gamelan Jawa lah iya tapi engko cepet tok ayo tapi engko cepet oh iya manut musuh sanom iku kudu cepet ya emang nek tuwa kudu alon apa Pak Dim wah bocah iki lho wong urung umure kok takonane tekan ngendi-endi. Nek sing jeneng wong tuwa ki ngopo-ngopo mesti alon. Adus ya suwe, mlaku olahraga ya mesti ming mlaku, gerak jalan, ngepit ya mesti alon-alon. Wong tuwa ki alon-alon, ora ana wong tuwa cenanangan. Iya. Embuh nek sampean, Cuk. Cengengesan lho. Terus ke ya, Pak De? Terusno. Syukur bisa nebas gunung desa titi raja milik mon ajenji mon sanendo
sarendo dene logo nonggono e pakane asejati nonggono e jama capek Ya ngono kuwi wae, ya ngono kuwi. Kok kaya reok ya. Lah iya. Nah, plak-plak tak blang, entong. Ngono. Ya. Monggo, ya. Sekar bisa ampun Pak De. Kok japak De. Sinden mateni pasaran ki ya ngene iki. Iya. Ampun Pak De. Iya. Mbok Om. Lho. Lho ora nek nom-nome wisan. Oh, coba nek kuwi. Sempala bathukmu mudhar. Ya ora eneng nom-nome le muni. Ya wis ra sida tak kei dit. Mah piye wong kon muni Om kok angel. Ya wis Nah, nyok 100. Pokoke anggere Om 100. Iki sken biyen tak weling to, kowe anggere pentas nyeluk aku Om langsung tak ulungi 100 nek ana duwite. Nek ora ya kertas. Ha iya matur suwun. Heeh. Ki sing kedua pamundutan saka Bapak Klik Ardanina. Ya. Sing ora iso rawuh bengi iki lumantar nawala panjenengane ora iso rawuh nanging apresiasi pementasan iki ana ing Kecamatan Grabak nyatane panjenengane nyuwun sekar podang kuning. Oh iya. Sing istiarto dening Bapak Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh iya. Ayo Mbak Elisa jumeneng monggo. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Ya iki sing sinden ra iso basa Jawa halus ya iki. Injek ten dawuh menapa malimbak? Kelas 3 ajeng napa wonten dawuh napa? Ora kowe Kang Slupan demit ngendi kowe? Lah ora ngerti. Lah wong sing apik kowe saiki tak omongi to. Nganggo kebaya, nganggo sanggul, nganggo jarik iki sing apik ora begijikan kaya ngono kuwi. Begijikan napa ne? Begijikan ki polahmu ora temata ngono kuwi. Sikile ora malang-malang ngono ki ngopo? Lah priye ngene? Kepoyoh wae kowe? Ya setetek ya. Heh? Setetek. Rada kepoyo. Padahal wis nguyuh akune tetep kepoyo meneh. Ora sadomongke bolak-balik. Lah takoni kok ora dijawab nesu. Wis cukup dijawab ora ngono cukup to. Lah ngapusi beratine. Ngapusi. Kan ngabone bohong. Ya ra njuk rasa oke-oke le omong nguyuh ki rasa oke-oke. Lah nek nguyuhe akeh. Ya wis saiki nembang wae wis awah cilaka aku malah mumet. Bengong ya. Nggih, sowan wonten mriki Gerabak nggih. Gerabak iki tribune Kutoarjo apa Purworejo? Aku dhewe ora ngerti. Iki napa Purworejo napa Kutoarjo, Pak? Hah? Kutoarjo. Oh, Kecamatan Kutoarjo. Kabupaten Purworejo. Nggih. Niki kathah salame niki saking Pak Kelik niku. Pak Kelik pun japri kalih kula. Wis ta? Nggih japri, Mbak Elisa mau ditransfer apa cash? Cash saja kasihan dalangnya, aku bilang gitu. Sik. Maksudnya kasihan dalangnya piye? Lah, mengko nek transfer, lah berarti aku kan ngelangkai padalang. Beneran? Lho nek kowe arep gelem nglangkai ra masalah. Lah, makanya aku kan ngelangkai iya. sebagai anak buah yang baik ya. Nah, aku ngomong bosku adalah Padalang Seno Nugroho yang agung.
Nah, monggo Pak Kes mawon mengke via Pak Dalang. Terus neng nggon Japri piro? Neng nggon Japri. Ya mau ngomong arep transfer apa kes mawon via Pak Dalang. Wah, saya sangat hormat sekali pada Pak Dalang yang agung yang sangat ngono lho. Saya kowe Pak Klik ngendi komunikasi to? Iya tak ngomongin njaluke transfer tapi ra tak nei nomorku ne. Neng dhek maringi cash iki mau. Neng nggon Japri iki mau ana nominale berapa cash? Kok kowe takon nominal barang? Oh, tak cocoke karo kene. Lah ra diomongi nominal. Aku iki ra percaya karo kowe. Engko piye to iki ne? Engko nek kowe njaluk luwe, Be, upama neng kene ngekeki 200 terus cashnya 500, aku tombok 300. Oh, aku ikhlas sesuk tinggo jajan bareng gak dhewe arep ning Jakarta to. Ah, nggo jajan bareng wae penak to. Cocok. Ah, ngono lho. Tenang, sesuk kan ade lunga bareng-bareng. Nek ngono tak lumpukke saiki. Sesuk nggo jajan. Sesuk isih mandek pom barang. Nek nguyo kudu mbayar ya ora. Nah, aku disimpen Pak Bos wae. Ora nek nguyo dhewe-dhewe wong nganggo le duyuhke nggo alate dhewe-dhewe kok. Aku kon bayari. Lha wis resiko dadi pengarep e. Bedake dadi pengarep ki gampang yo. Angel ya, Pak. Dadi pengarep ki angel. Yo, pokoke iki ana salame ora mung Pak Gelik, Pak Bambang sapa ya siki Pak sing nanggap sesuk tanggal 4 Januari dari Pak Bambang Suparno Jakarta. Salam untuk semua masyarakat Purworejo yang nanggap besok tanggal 4 di Jakarta. Neng Sunter. Iya. Jakarta. Sama dari Pak Ranto. Pak Ranto itu dari DPUPR Kabupaten Purworejo. Itu juga nggak bisa hadir. Wah, iki kok dok klitih nomorku kok ngendi ya Pak? Aku ki bingung loh. Oh, artis. Kodon duwe nomorku loh Pak. Ora apa-apa. Mesti iki tetep biangke roke Pak Seno iki. Ya ora. Kowe wis bar nyanjung dalang kok saiki. Dalang kok unekke biangane biangke rok. Ora ngajar ya, podang kuning. Ngopo kowe ndelok-ndelokke wis neng sak kabeh kok tok teliti. Pengen nanti nge. Pak niki bawane boten podang kuning nggih, spesial Hari Kesaktian Pancasila ini ada dari Ki Sandi Nomo. Nah, ini dikasih dari Pak Purwadi. Suruh menyanyikan ini Dandang Gulo khusus Kesaktian Pancasila. Siap, sip no. Ya. Pancen cerdas bocah iki. Heeh. Sun lelimbang Sun lelimbang Pancasila iki. Terus wiwit nguni dasar dasaring negara nunggal misah lelimane nyembah yang maha neno tresno nalu rining sami neno nyawijino swantara sareng rakyat tipun lelo adil rata sak negara yeku panca sila kang sanyata sekti nenono jaganen salami
Pancen sinden-sindenku ki mendunia lho, Nok. Ya. Ki ya ana kisah ki. Apa, Pak? Sudah jelas ditransfer saka Abu Dhabi. Oh iya. Uni Emirat Arab kagem Bu Prastiwi supados nyekar liwung. Lho. Penggemar Abu Dhabi we gelem transfer. Iya. Untuk Bu Prastiwi piro ayo piro? Iki lho mripate. Piro? Wah, akeh nek iki ne. Bu, tak sekseni 1 juta, Bu. Mengko nek mesuda berarti dalange sing klerune. Wah, wis marahi tekor saiki. Iki lho tulisane ngisor iki lho. Dipun aturaken Bu Prastiwi 500.000, Pak Seno 500.000. Oh, iya Pak Seno 500.000. Aku sing mayang nek ora ana wayang padha arep nyinden ning lapangan ijen kae. Ya Mas. Yo Mas kan ditele-tele. Mulane kuwi. Yo, podang kuning sa. Esuk awane ngomah wis ora krasa. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Yo kan nyawa yang tak sawang mencok ngepang kekencangan tindi saka kantawan sarwi ngoceh dhewe ngalih kencokan. Ora krasana luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk nganti wengi eman yen nganti yo kang nyawa yang tak sawang mencok ngepang kekencangan tindi saka kantawan
Mangke menawi malih nggih matur Pak Seno nggih. Ampun lali sawerane. Nggih. Iya. Ki jane mben arep takon dodol obat ning pasar kae lho, Nok. Iya. Wong diate bola-bali tak ajari ning omah tak kono sabar pacar kowe nggih. Batu mo batinggi batu roek. Marai mangel kandan-kandanane ya wis ben ra apa-apa. Ning ki mau wis memberi sinyal bagus karo aku, Nok. Iya. Dheweke biasane sinden kuwi ana saweran jaluki. Oh. Ning Elisa mau udah ini buat Pak Seno aja, besok buat makan sama-sama. Aja ora ujar ora kaur pokoke neng apa kae jenenge kae? Sing grame dhewe-dhewe kae ngendi? Pelem apa? Pelem rest area. Iya. Dadi le mangan ning omahku. Oh iya. Wis ora apa-apa. Ah omahku dusune jenenge Pelem 1000 kok. Ah iya. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng Tin. Ya iki ya sinden sing lagi naik daun, ning lagi gandeng awake semono daune petil. Terus tiba meneh. Iya. Ya ora apa-apa, heeh. Iki luar biasa lho. Gubuk Asmara Tatin, anggota DPRD Dapil 4. Ya, Terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. oh iya. Wah, edan tenan luar. Sindang Biru Tatin. Oh iya. Mori Putih Tatin. Apa? Mori Putih. Mori putih? Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora ndremes. Ora mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora kene. Kene apane? Lah kuwi Apane sih? sesuk nggo jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora. Tak bayarke engko ndak kesingsal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aket no dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh. Nek lagi wayangan iki pateni. Ayo iku lah. Ha iki ngebel iki ora tak keki. Iki jelas jenenge muncul. Iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Loh. Pak Tumiono. Alah kowe meng ora tekan meng disaine. Kok cerewet. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok isih ngesaki saweran. Ya. Ngono kok cangkeme mbebret. Ah mbok sembodo. Pak Marwoto, oh udu. Tak kira bintang tamu bol yagaku gebles pipit. Andekno sak muni. Muni apa? Padake wong tipis. Aku kowe disaki? Ya, kowe njaluk pira wis ngono sak lagu Gubuk Asmara kuwi njaluk pira? Hah? 200. Kurang 500. Hah? 500. 500 iki genah apik apa piye? Ya perkara apik ora nak ya sing penting ki gorene sithik. Apa lho kok gorene wong sing mayang aku kok gorene? Ya sing aku nek ora ana panggung wayang ki ya arep padha prastiwi apa? Ning gawang kono Gubuk Asmara dhewe. Ya engko aku karo Bu Prasna. Ayo kowe gawang kono. Terus kegulan terus. Mbok sini bagi-bagi ngono lho. Ya engko tak paringi rasa kuwatir. Aku ki nek kaya ngene iki nyekel dit kaya ngene dit panas. Iya. Dit sing jatahi kanca-kanca. Iya. Adile engko tak kekke kas kanca-kanca bendahara. Terus ben ngapa? Ya padha wae dibayari nggo kuwi. Lah ya engko sesuk dibayarke bareng-bareng. Wis gek nembang. Sama aja. Wis gek nembang tak hitunge, kowe ben ngerti. Aja kuwatir. Niki nembang napa fragmen napa apa? Nembang sik akeh kowe iki panyuwunan kowe. Ha kene akeh kok arep ra dikeki. Nya 50 sik rasa cerewetnya. Sing mambengi nganti gulung-gulung ngono ora dikeki. Kapan? Mau bengi. Aku yang gulung-gulung dhewe kok.
Lah ya Mas rak ya pengertian lho mesake. Tak kei ning ngejak. Ya gulung-gulung ya ngono. Kape. Wah, gene ya ditampani yo. Tampani ya duit kok. Jenengan we nampani kok aku ora lho. Lah ya aku dalange kok pimpinan kok. Lah aku ya sindene kok. Ora nggo sinden yo ora apa-apa tetep mlaku. Ya ora nggo dalang ya ora piye? Ah ya ora iso. Wong sing diundang dalang kok padake. Ayan, laris. Laris, Mbok, laris. Nek mimin ki laris ki nggon awake. Hah? Nek mimin ki. Ya ora nek aku nggon kelir, dalang tanpa kelir ya ora jalan. Oh, jereng. Oke tenan lho kuwi. Laris. Arep ra sugih piye nek ngono ki? Apa pek dhewe, apa masuk kantong, apa masuk kantong. Ah iya, aku arep masuk kantongku piye? Nah brenjel kok. Apa? Brenjel. Ya ora. Lah samene gedene masuk kantong ki. Oh sing brenjol kowe to? Lah iki kok lha. Aku kira sama masuk kantong kowe wis brenjol kok. Kantonge apa ya sedeng ngono ki. Ya. Apa? Nyingkar nyingkur. Nganggo bawa. Ayo. Oh tambahi 100. Oh iya. Padake cah tipis. Nya. Oke. Kok 50? Dene sik tak genahke. Apa? Iki pira? 50. Omong sapa? Iki pira? 50. Iki 50. ditotal 100. ya. Piye tah? Lah iya 100 iki pira? 50. Iki 50. nek ditambahke 100. ayo nyo tambahan. Sing pekok sapa ta iki? Kowe. Wong kowe manut. Kene ya wis ra apa-apa. Ha iki suwe-suwe oke. Mbok 50 aku kok ya gampang toh tidak bisa. Loh, kok enggak jadi timbilen lho? Hah? Timbilen mata. Wis ben ora apa-apa. Kalau mayang piye nek timbilen? Ora apa-apa tetep weruh motor siji-siji. Angel belane angel. Oh ben nek ra ulet ya kena tenan nek. Aku dek mben kae nglumpuk kowe banget ya kena sinden, kena wiyaga wah. Ha piye iki carane ngene iki? Iya. Yo. Kono ben panas awake. Weh cangkeme. Loh, sapa sing ngomong jenengan mau ngomong ta? Panas piye? Nek aku nyekledet kawan iki panas. Lah ya aku ya ngomong nek Sing panas ki dite. anek wonge. Aja awake. Nek aku panas masuk angin kok ya ora nyambut gawe ayo. Oh iya. Ayo wis kok Ya, adem kabeh. Adem kabeh. Nah, wis. Luwih adem nek kowe dibagi wong loro. Wis semenah aku tak adem dhewe ra apa-apa. Wis tak tuku jaket. Tuku jaket. Ya pokoknya dibawani sithik to. Nyingkar nyingkur ya. Nyingkar nyingkur. Anjani apa? Ngelegani sing do ae mau lho. Ngapa? Ana sing penonton ae ngono mulane tak pancing kowe ben ae ngono wis lega. Anak iki mau ya ora krungu tenan lho, le omongan. Aja budek kok. Orang masalah budek. Mulutnya itu kalau bicara enggak bisa cetah. Gak bisa apa? Cetah. Wah, wis. Ayu ning bluk. Heeh. Lah kok Ah kok cetha jelas. Nggak bisa. Basa Indonesianya cetha itu jelas. enggak bisa jelas. Nah, yo. Mulutnya. Karena itu kupingnya yang enggak kerunga. Saya leblok. Malah do dialog dhewe ya. Wiwi tane Nyingkar nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan
Ngandel ora. Napa? Dirampungke sik. Tak dudui engko. Neh teles. Wis lha weh. Lah didudui? Didudui iki maksudnya tak kasih tahu. Kasih tahu? Lelampan coba. Saiki wae. Ya nya. Intine ya. Aku nek karo Presiden Piyoga transparan. Piro iki transferane? Kok aku ora weruh ya? 6 dengkulmu mlocot. Nambah-nambahi semenengane iki. Sing endi lho? Iki lho. Oh kuwi 3 juta. Nah, ngisore diwaca sik. Apa? Sugeng dalu Pak Sena nyuwun gending sriyuning 1 juta kagem Pak Sena sinden songo Rp 200.000. Per A 200.000. Besok ke Jakarta mampir ke Bambu Apus Jakarta Timur. Ora ana sing nggo aku ya. Oh, ki meng takon nggo seksi kok men sinden ngerti. Maca nggo seksi mbok mau ora usah diwaca. Nek ra entuk 200. Lah ndi? Kok ki meng ndek mripate kok larang banget to. Lah jenengan Meng kon dadi seksi lho kok meng ndelokke ngono ora nganggo kekuatan lho kok matane didol larang. Lah jenengan ki ya urik banget mau leh terus lho. Ayo mulane kok aku dadi dalang piye? Aku piye lek ngeprak ra iso ngeprak e. Oh malah banter lho. Lah kok iso? Wah, wong wedok ki ora ana gandelane bas kok. Ngene. Oh. Malah banter nek wong lanang ki nek ra bener lelinggo, celeng. Ngapa kuwi? Ayo mbah. Sikile kena kejepit. Ayo. Sok-sok cek ngono ki ana suarane, cek turuk. Apa kuwi? Cek turuk ngono kuwi. Kok totok Seneng banget. pernah aku mayang ndak di indik saka kono lho. Jelas aku ndelok yakin. Delok apa? Ya ndelok lemu mayang. Saka kono, saka mburi kelir. Heeh, sangu utrek. Lah terus arep ngapa? Ayo ndelok saka mburi kok mbiyak iki lho. Nggo utrek ngono. Ngawur. Utrek ndure tak nei gol. Apa? Wis gek terus ki. Kayak apa? Ora usah tok genahke to. Kayak apa mau? Aja takon kae cah edan-edan kok. Apa? Ora apa-apa. Dalange. Lelampahan kang tresno tulus nadyan ingku buk asmara ya nanone nano monggo ya yen liwat aku kelingan
Mosok jatahe kowe iki do nyambut gawe ora suwe. Lah napa? Wanita kerja di atas jam 10 dihukum denda 1 juta. Kok bisa? Lah ya kuwi makane do mikir. Lah terus piye nasibe sinden? Ah, takon karo pemerintah kono. Kok iso ngono kuwi piye? Iya. Piye yo nasibmu? Sinden saka ngomah sih. Sinden saka ngomah piye? Lah niki tenan napa Pak niku? Durung, makane iki perlu dikaji ulang kebijaksanaan aja nganti nyengsarake karo masyarakat. Iya. Oke lho kaya kowe iki le nyambut gawe ya tekan bengi tenan, malah sewengi kok nganti dibatasi tekan jam lebih dari jam 10 didenda kuwi njur kepiye nek nasibe presiden-presiden piye tak takon aku. Iya ya mak iya. Mula wajibe kudu dikaji ulang, diteliti sik. Ya, pancen ya bener ngono. Yo, teruske. Ki ya termasuk kekhawatiranku no karo sinden-sinden kuwi ya iya. Lah iki to nyebut gawe bengi. Ayo kuwi. Mono jenengan usul nggih. Tak usulke, ora usah kuwatir. Aja wonten iku sik ngono. Ya. Ngene kowe do nang mburiku. Lah napa? Aku nek dhewe ya wedi. Ora sembodo ora. Aku nek dicekel polisi nek demone ora ngrekoso ora. Lho Pak polisi metu. Ngandel ora. Lagi rasane kapolseke wis klicah-klithih. Kuwi senengane ora. Ayo gawe wis. Sesuk wayangan berarti awan mawon nggih. Ya ora iso. Kuwi tradisi kok. Itu budaya kita, tradisi ndak bisa merubah tradisi. Ya. Oh, berarti itu yang dirubah ya. Semoga enggak begitu ya. Yang di rumah ya di rumah. Yang dirubah RUU-nya harus dirubah sebijaksana mungkin tidak menyengsarakan masyarakat. Ya. Ya. Bidan-bidan kae jaga rumah sakit ya ora entuk. Dadi wong loro do mudar. Monggo, ya.
Matur sembah nuwun. Lha kok sik aja munggah sik. Iki ana pamundutan Brahman ora ketang sedelok diaturake nggo ngesahke. Ya. Karo sapa? Iki pamundutan saka panjenengane Pak Gendut Sumraharjo. Wo saka Kades, Bapak Kepala Desa Grabak. Iya. Iki panjenengane kok ya ngerti iki lho saka ngendi to ya? Ya. Saka YouTube to ya, Mak. Iya, iki uga disiarke langsung lumantar channel loro no. Ya, channel loro. Channel PWKS Live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Wis ana pira? Wis tak ceke no. Ya. Penonton iki biasane aku sok dikirimi wis ana pirang ewu sing padha mrisani. Ya. Mula bengi iki awake dhewe hari kemerdekaan lan kesaktian Pancasila ana ing Grabak iki diperisani ora ming total kabeh 20.000 penonton seluruh dunia no. Elok. 20.000. Channel Dalang Sena 12.000, channel PWKS Live 8.000. Oh iya. Ya 20.000 ya Mak. Iya. Nek kanggone seni tradisi ki luar biasa 20.000 penonton saka seluruh dunia iki saka sing ana saka Jerman, saka New York, saka Itali, saka Arab, saka Qatar, saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya. Amerika Latin tok ora Amerika Gedrik ora. Wis pokoke ngendi-endi no. Ya. Matur sembah nuwun. Monggo dipun subscribe. Panjenengan mangke badhe pikantuk kabar saking Dalang Sena Channel menapa PWKS Live gumantung milih. Ya, mergo kuwi saben dina nyiarke awake dhewe nang ndi papan. Oh. Sesuk nang Jakarta ki ya siaran langsung. Siaran langsung no. Oh. Saka Dalang Sena karo PWKS Live mesti do budal. Iya. Mangkat rono ya. Matur suwun. Yo, ayo Keswan. Yo sing demung kae. Iki panyuwunan kowe sing karo apa jenenge? Apa? Fragmen. Yo. Ya iki wiyaga sing pancen digoleki wiyaga sing rada petuk-petuk no. Iya. Ya mangga ora ketang sedela fragmen terus engko ya pokoke dipilih no. Ya, terus genti Mbak Prastiwi pamundutan liwung pirang-pirang. Oh iya. Prastiwi 500 wis liwung. Ya. Buruh gendong ya nganti. Nah, iki ya termasuk ki putra dagelan no. Oh. Dagelan sinten e? Hah? Dagelan sapa? Peyang Penjol. Yang penjol iku sinten? Ora ngerti aku ya dagelan kene kuwi Banyumas. Oh. Padahal ora ngerti kok ya. Kayak piye? Kayak piye? Iya. Kene ya wis meh kaya ngono. Ngulon sithik kono wis bahasane wis aja kaya kowe ngono. Ya. Yo kowe anu dadi gentro. Gento, Pak. Heh? Gento. Gentro apa gentro? Gento. Oh, gentro. Ya, kae Tatin Suminten. Oh iya. Cemplok to. Ya cempluk. Iya. Ora diwalik, wingi cempluk to wisan. Saiki Suminten sing iki Den Mas Subroto. Wah iya. Ora apa-apa, raine ora padha, ora apa-apa. Kula sing gandrung. Ha iya kowe sing ngetek saiki. Biasane kowe sing doyak-oyak. Enten tisu mboten ya? Ha ngopo to? Tak tutupi mataku lah iki nek delok iki wong ra bagus kene. Kaos kakiku apa piye? Ora ngono kuwi. Ora itan kowe wong sindan kok dikon tutupan kaos kaki. Janji ya nek tak demok aja main-main lho. Wah iya. Oh iya, Mbok. Bebas ya, Pak nggih. Bebas ketoprak kok. Nek wani ra iki. Nek nang kene wani. Ora apa-apa bojone iki ora usah dianggep sikil. Terus turu kok. Oh iya. Bojone sing ndi? Bojone sing kacamatanan kuwi apa? Ya, tutuk. Nah, kowe langsung bengok Tin. Den Mas ngono. Tutuk. Sing total. Ya. Engko nek total ki engko duwite metu. Metu pira? Wis beres. Den Mas Broto. Tok. Tok. Den Mas panjenengan dereng napa-napa kok sampun setruk to Den Mas? Mbok le mlampah niku sing sae mboten sah begagah. Enten iki napa panjenengan bibar supit? Ya karepe iki ben gagah ngono lho ya. Iki ketoprak iki digetok nek gagani yo. Nah, halusan. Teruske. Arep omong apa aku? Piye? Den Mas, kula sampun kapang sanget lho kalian panjenengan menika.
Sakploke tak tinggal. Den Broto kok sakploke. Ah niki Den Broto saking padesan. Iya. Sak suwene ngono. Ora tak tinggal apa? Kowe iki ora dadi siji karo Suminten. Kowe iki dioyak-oyak Suminten ning kowe moh ngono lho. Kok juk sakploke kok kaya Wah maksudnya kowe arep gelem ora aku ngono apa? Ya gelem. Kok ngono ora gelem. Iki dialognya ora gelem. Ora gelem. Kok njuk gelem kowe iki. kok nekat kowe. Kok ketoprak lanange kok kaya ngono ya ora gelem. Den Mas Broto. Panjenengan kok le mboten sah nyingkar-nyingkar ngeten lho. Aja cerak-cerak aku to Suminten. Lah kenging menapa to? Kowe goleki aku ki ana apa? Lah kula tresna kalian panjenengan lho Kang Mas. Sik stop. Suarane. Kowe goleki aku ana apa? Den Mas Broto kok kaya kernet. Suminten, aja cedak-cedak. Aku ora iso cedak karo wanita sing aku ora tresno. Wah, iki suaraku ditilokke. Tirokke. Ditirokke aku muni piye? Tilokke. Wis ki omong sik. Tes iki. Suminten. Kegeden. Suminten ngono kok. Suminten. Aku Raden Gatotkaca Pringgondani. Suminten. Kowe goleki aku kuwi ana apa? Kurang cepet sithik kalonen. Suminten. Supaya wong ngajarno omong kowe goleki aku ki ana apa? Kowe goleki aku ki ana apa? Oh, nadane iki lho. Suminten. Kula. Kurang dhuwur sithik. Suminten. Suminten. Nah, Kula. Kowe goleki aku ana apa? kok kaya Kresna to? Jenengan kok ngewoke to, Pak? Lah sidong kok iki. Ya ora, ya wis apa? Suminten. Suminten. Kowe goleki aku ki ana apa? Apa panjenengan menika mboten kraos to Kang Mas? Krasa sing kepiye? Kula menika tresna kalian panjenengan. Ora demak-demok. Lah ing napa to? Mbok Siti. Emah, Mah, aku diweling bapakku kon mbacutke le kuliah sik. kok angge ora kuliah. bandem cempala kowe. Dan Mas Broto kok kuliah ki jurusan apa? Kang Mas, nek jenenge bebojoan ki ora usah dadak nganggo kuliah. SDW nek jen pancane jodoh, kuwi ki tetep dadi jodhone ngono lho. Dadi wong wedok kok ngetek banget to. Jenengan niku lajeng ten pundi mbok anteng ten mriku mawon lho. Gua aku anteng kowe protes. Ya kuwi sing tak karepke kuwi lho Kang Mas. Mbok jenengan ki mbok ora usah sok jual mahal ngono ki lho. Aku ki kurang kepiye? Mbok Aja ngono to. lah ngapa sih? Saiki nyoba tak ngrungokke lemu nembangi kepiye. Mengko perkara nembang mengko. Sing penting aku tak parehi atimu dhisik ki lho. Tin aku mumet tenan. Kok tin sapa ta? Suminten. Piye to? Mumete ngopo? Mumete merga ngopo? Nek karuan tenanan ngono ya oke, Pak. Oh, nek tenanan oke. Dadi kowe ora wedi bojomu. Bojomu mripate mendonong kaya ngono kuwi. Suminten. Oh Kang Mas. Wis to. Jenenge siji pesti loro jodoh. Iya. Kuwi Gusti kang ngatur. Neng aku ketoke jodhone kowe lho Kang Mas. Aku rasah basa ora apa-apa angel ra umum ngene kok dibasani kowe ra ngedok. Mas, Hei, Den Mas kok aku diladeni to. aja. Sedilit wae ra apa-apa wis. Tetanting tenan ten. Jane kowe iki gelem ora ngono. Jane kowe gelem ora to, Mas? Moh, Yakin? moh, Yakin mo? Tak bukake seditik ya. moh. Aduh. Titik. Kok nutupi kok ngene ya padha weruh nek ngono ki kok ya. Ya nggone bang tancep kayon ya. Aku mau saiki wae. Nek gelem ya saiki. Ora iso. Lah ngopo lho aku kurang piye? Den Mas, Kowe tak critani ya. Wah suwe iki nek crita Mas. Waduh, ora sida cerita. Den Mas. Hei, Kowe iki kurang piye to ya? Iki lho sakmene sinden ki meneh iki ora ana sing ayune kaya aku. Ketake ngene tenan ketake.
Ora, Pak. Ora iso. Aku kuwi wis duwe pacangan. Nadyan suaramu kaya ngono ora bisa nggugrake atiku. Alah saiki ra iso apa-apa kok suwe-suwe rak ya iso to, Mas? Ora. Iso wis. Wong urung dijajal kok muni ora lho. Moh kaya kathok dijajal. Ya aku dianggap kathok ora apa-apa wis. Jajalan. Kathok kok semono kolore sepira nggih. Mbok. Ketoprak kok ngejak omong penonton. Iya. Ketoprak ya. Agawe rejit tengkele. Mbok wis to, Teng. Wis. Urung sida kok wis to? Kowe ngerti to tak kandhake. Mbok aku ki dilegani sithik-sithik wae ngono lho. Ora gelem tenan apa piye to? Kowe kurang uyak wae to? Mbok bangane tak umbar nang kene rak ya aku mending karo jenengan ngono lho. Aku wis pasrah ngene lho. Oh. Ayo ndang. Yo. Wong toprak apa kuwi? Bisa dimbrokke panggunge. Saniki nek kahanan ngoten iki to. Kuwi ya nek ibu-ibu bapak-bapak sing gatekke ning ngarep panggung kae terus wah apik iki Den Mas Brotomo terus minten terus ngerti-ngerti kuwi ya ngono. Wah demet ki. Tetep boten gelem. Ora gelem. Mbok njajal ndumuk tangan sik. Aja. Tangan sik. Ayo. Tanganmu nyenggol klambiku tak suwek. Alah apa tenan tak suwek ki lho nyono. Suweken saiki disuwek. Ayo kekrek ndasmu. Moh ora. Kuwi mung paribasan. Rasa saiki rasa nganggo paribasan ngono lho. Mbok anteng kene wae aja rona-rona. Aku ya kesel. Ketoprak galah tenan dalange. Mas. Dijak omongan kok malah nyingkur lho. Aja kaya ngono to, Teng. Lah ngapa? Aja kaya ngono to, Teng. Madhep rene lho. Moh, Teng. Lah ngapa? Aku nang kene. Aku ngurus sesawangan kaya ngono kuwi rasane mbuh, Teng. Den Mas, aku ket mau dandan 3 jam ing kanggo kowe lho, Mas. Mbok mau rasa ora mbok sawang blas lho. Aja dianggep aku ki wong lanang saudon saurupan ya. Loro saudon telu saurupan. Oh, loro saudon telu saurupan. Goblok. Kok ngene sampean ki ora kodhok, ora ngerti lho, Pak. Ya tak benerke, semene iki ana piyai sing ngerti sastra kok. Aku ki tok aja anggap wong loro saudon telu saurupan. Loro saudon saurupan kaya wong remi. Mas Geter nyuwun pelok barang mawon. Mbok dirampungke lha kowe iki apa-apa urung rampungke njaluk liyane. Lah iki ora gelem ya njajal liyane to. Ya coba, Ya sak ngarepku. Ya. Lah ya ki lagune lagu ora alus wong suminten saya edan kok lagune saya Kekarane wong akrami. Ten. Apa werdine gegarane wong akrami kuwi apa? Wong bebojoan ki ora ming rupane lho, Den Mas. Terus? Ya engko rungokke sak teruse. Ning sik penting mbok aku langgatana to, Mas. Ora iso. Sethithik wae. Ora. Ibarat wong ngombe aku wis ngelak Aku banget. kuwi wis bacut prasetya marang pasang aku yen aku kuwi pasang aku piye? Ketuk aku wis bacut prasetya pacanganku. Pacangan. Pacanganku. Aku ora bakal ngliya. Den Mas. Hei, Wah. Aku ombe nono to, Den Mas. Lho, apa ora kuwalik? ora kuwale. Ayo, Den Mas Broto kok manutan. Moh, tetep moh. Moh. Aku ngelak tenan lho, Mas. Den Mas, aku suwe banget ora disentuh karo wong lanang.
berarti kowe kerep disentuh wong lanang. Biyen hooh saiki ora. Apa meneh kowe ditumindak kaya mangkono? Lah aku tresno karo panjenengan lho, Mas. Mbok gelem to? Hei. Tak kandhake Pak Polisi iki lho. Ora sarono-rono nang kene wae. Amun ati. Wah, nah aku tak bales. Balesennya. Ayo. Ayo. Ayo, amung ati. Tenang, tenang, tenang. Bal amung ati. Iya, nah aku tak bales. Ambo. Aku demek aku iki apa? Mawi. Suminten. Aja tok gagas ki wong liya, aja tok gagas. Serius, serius. Apa Kang Mas? Wis to dadi wong wedok ki aja sok ngetek kaya ngono kuwi. Nek jenenge wong lanang wis ora tresna ki ya ora kapak-kapano tetep ora tresna. Kuwi urusanku. Sepenting aku tresna karo panjenengan. Seminten. Apa? Kowe bar mangan batang kok. Lah ngopo? Kok abahmu makbul. Kuwi ababmu balik dhewe ya? Apa? Heeh. Oh iya. Oh. Pengen mambu apa? Jarene ngene aku wis mambu. Dorong. Lah piye to, Den Mas? Engko diliwati. Luput pisan kena pisan Yen mengko nek karo aku luput pisan baleni ya Mas. Wis to, aku ki sirahku mumet tenan lho gini aku arep wangsulan iki. Ya nek mumet mulane gelem karo aku dadi Emah. engko ora mumet. Kok nek wis dadi siji aku karo kowe nana. Nenek ki apa? Ora ngerti sane apa ngene iki? Wah. Lah ngertine piye? Aku ki durung tahu hubungan antarane wong lanang karo apa kuwi? ketoprak kok hubungan. Apa, Pak? Aku ki durung tahu serawung. Durung tahu serawung antarane wong lanang karo wadon. Nek orang tahu aku ora percaya. Bumi langit nyekseni. Bumi ngendi? Bumi kamardikan. Rasa bahas bumi karo langit sepenting atiku atimu. Dadi siji mengko awak dhewe duwe peputra. Aku Nek lanang ya putrane bagus, nek wadon ya putrane ayu, apa ora kepengin? Pengangen-angenmu kuwi mbok tok puntes tekan semono. Puntes. Lah aku tresno tenan lho karo ora usah gagas kono-kono to. Lah aku anggere omong disempaluki, terus kapan aku lek arep iso berkembang? Pengen berkembang. Kowe dikembangke Suminten tak kembangke. Kok nek arep berkembang biak karo aku. Modar ora wis judeg kowe. Aku nek dadi Den Mas Broto ora gagas lakon langsung gelem ngono wae. Asli? Emah. Yen gampang luweh. Ten. Apa sih? Mbok sithik wae ngene lho, ndelok tangane. Ora kemare muni to apa sayang apa so. Ya kowe pengine dipanggil sapa? Wis Broto wae. To. To. Piye to buta? Wis gak dirampungke. Tekan ngendi mau, Mas? Tekan Kutha Arja. Luweh gampang. Mas Broto. Kok ya angel temen to wong mbok dilegani aku ki. Kula iki piye, Pak? Apa ya? Saya harus gimana ini, Pak? Loh, lakone tetep emoh kok. Moh aku ten. Ya aku tak ndemok tanganmu wae. Ora. Tangan wae lho, Mas. Aku wedi. Ora liya-liyane. Wedi. Kok nek liya-liyane
liyane nek wis kowe gelem liyane demok ya. Jenenge dumuh kring ora oleh demok-demokan ora oleh jejer. Demok nek mung demok ya ora apa-apa lho. Den Mas Broto mlayu. Suminten, aku ora iso nglakoni mlayu terus. Suminten edan. Aku ora iso nglakoni. Aku arep lunga weten. Tok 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 tok. Lunga to, Mas. Den Mas. Den Mas. Tok tok tok. Den Mas Broto. Wis gak bali rono. Ngopo kowe nang kene? Lah jare mau arep dikasih. Oh. Lali. Minta dong. Ya. Oh, Berapa? Ayo banyak. Mana ini? Berapa? Ini saya. Berapa? 2 mau, 3 juga mau. Ah, 2 mau 3 mau 2 saja. Ya enggak apa-apa. 1 mau enggak? Enggak, 2. Oh ya. Abang yang merah, jangan hijau. Merah. Lu enggak ada janjian abang sama hijau kok. Baik. Nih 2 yang biru saja. Sayanya? Hah? Saya juga dong. Urung edan nih. Lagi urung edan wis oleh. Iki ora edan, sing edan ki Suminten. Kok abot berarti aku luweh saka kuwi ya? Oh siap, rasa aku wis gak rasa dilangi-lingi gak minggat. Mau saya dibuntel kuwi lho, Pak. Sik dibuntel piye? Kuwi lho sik dicekel kuwi lho. Iki, Pak. Ya wis nyok kuwi bali. Loro. Iki ki pira jumlahe? 2. Iki pira nek total? 100. Kuwi pira? 100. Bu. So. Wis bali nggone. Ngene iki penake duwe piyaga goblok-goblok iki ngene. Ya ndak ngerti lah. Iya. Wis gak edan. Ayo gak edan. Goleki sing kaya ngapa? Ah, kuwi terus tibake apa? Saiki edan apa? Engko nek edan tenan piye? Tak tambani. Iso apa? Iso. Tenan? Wah, aku nek nambani wong edan iki. Piye? Tak duduhi. Iki apa? Dhek muni rokok, mari. Iki apa? Jam, Pak. Mari. Nah. Iki apa, Tin? Wedang. Mari kowe bisa. Berarti kira situ edan? Edan sik. Edane omongan apa ora? Hah? Omongan apa ora? Terserah sakarmu, ora kok kan omong to. Ya wis, Den Mas Broto. Den Mas, mbok aku ki mbok mau Den Mas Broto. Apa jadi ngono kuwi lho? Kok iki ayo to. Kok dilarang Geret. Den Mas. Geret. Oh. Aku Den Mas Broto, Pak, aku sedilit wae ngono. Karepmu kapan ya? Kok ora ngono kuwi lho. Ayo to, Mas. Kok ora gelem karo aku iki sapa sing gelem ya? Den Mas. Mbok dilanggati to. Ayo mbok menawa nek karo aku njek ora wedi barang ya. Ayo. Ora guyang-guyu to. Kok aku arep dianu lho, arep diplatrok. Den Mas. Ayo to. Iso. Gandeng, tangane gandeng. Ora gelem ngadeg, jajake wis ora iso ngadeg mo ya. Wedi? Ngapa sih? Aja mesek. Aja kuwi bojone ngomah galak banget e. Lah sapa? Nek nonton streaming kok langsung lak mulih buka lawang kepruk asbak. Jarine miyaga kok nganggo gandrung-gandrungan barang. Oh gemes kok malah kaya seneng. Ih, ngono. Ayo kuwi jenenge gemes kuwi. Iya. Asline ya gemes ning rawani. Iya. Ya, goleki di. Oh, sik, anu apa jenenge? Ayo yuk, Pak anu Tumiono, bajing loncat. Ya, dipinangkani sak bajing loncat. Wis kowe bali. Kasih Rasido Ya, edan. mana? Apanya? Itunya. Engko ki wong 200 200. Enggak mau. Beda ini. Terima kasih. Nanti masih dapat ya. Iya, jangan khawatir. Ada 200 buat sinden-sinden.
semoga lupa. Iya. Ayo wis. Kula maju, Pak. Hah? Kula maju mboten. Heeh, maju. Ya. Anu apa jenenge? Bajing loncat. Ya. Saka Pak Tristianto, Pak Tumyono. Ya. Monggo. Tak caosane saiki engko gek cekat-ceket wis bengi. Ya. Monggo. Ya. Nggih. Telepon, Pak. Heeh. Sik tak. Ya wis sida. Nggih niki Pak, nggih. Nun? Nggih nggih nggih. Jeng napa? Oh. Mboten iso, Pak, mboten iso. Nggih. Halo? Nggih. Pak Jokowi. Nggih, tampil. Aku kok loro diantarane HP loro muni kabeh terus e. Iya. Ayo ge wis. Nggih. Diunekke. Lho sijine malah ilang. HP-ne. Wis ben yo. Monggo. Gunung Galunggung Kabangkur Gunung Semadang Ketujang Talaga Sakawayana Rembecik di tengah gua Junjungan ulah pundung turis sungkur lan sungkan tadi teyang tarim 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 tarimang ragawayana ngancik ngancik di negara Sunda. ya, mangga. Ya. Ya. Bajing loncat, bajing loncat ke sana. Aduh, abdi lepat narasan bajing
Wis kliwat saka ukuran iki no. Ya. Ayo diteruske dhisik critane ndak mandeg dalan. Ya.